saben-saben wonten perangan. Tuwuh perang. Lho negari pejajaran niku kedakan mesah mesti kok keok. Wah, kula niku bingung. Keok iki tegese Kalah biyen. Ning sawise kecondhokan sampun Indrajaya mantun dewa. Walah, kula niku kula jarak jan. Saben perang kula lembe-lembe. Karben kula kalah. Jebule musuhe malah do mlayu. saiki dadi wong menangan. Dados jam menang. Wah, kok sababe putra mantu dalem ki namane. cocok iku ne. Sok ngono mahanani senajan dikaya ngapa sawape pikulun Indrajaya ya mantu ning sun. Kuwi mahanani ana ing pejajaran. Sumendha sawetara ya. Nestu akan dalem. Mungguh Kang Prasaja. Nune nggih. Bali marang sira Yayi Dipati Maha Sengara. Kang Mas. Nggih. Tan bedane yen ingsun uga mundhut pirsa. Sadurunge lan sawise ingsun kagungan putra mantu dewa ana ing negaramu Serang iki. Loh, Kang Mas. Saderengipun panjenengan anggadhahi putra dewa wonten ing Kabupaten Serang. Kaum tani nandur-nandur menika boten ayu. Jalan menapa? Tandurane menika boten saged subur. Ora iso subur. Menika leres mengkeret ngono. nggih. Boten modot ngaten lho. Nah, saniki panjenengan anggadhahi putra dewa. Nggih to? Iya. Kaum tani nandur-nandur subur makmur. Tuladane Kados nandur gedang. Itu gedang iya. gedene sak kentung-kentungan. Gedang kuwi Nggih, Kang Mas. lumrahe gedang ki rak ngono kae ya to. Nggih. Gede-gede ya mung sak lengen kene ya to. Boten namung gedang. Telo. Telo. Gedene sak tangki-tangki. Amarga mula kok pikantuk sawape mantu panjenengan dewa. Yayi Maha Sengara. Nggih. Tangki ki apa? Tangki sampean digas niku to. Eh, Wow. Niku lho kados tangki sing Ngene-ngene niku lho ramane. Sing 50 kilo. Nah, cocok. Iya. Terus parine piye parine kae? Parinipun ulinane sak buntut jarak. Pari kuwi. Nggih. Ulenane pari ki paling dorak sekilan. Menika leres. Iki sawise kecondhokan pikulun Indrajaya, ulenane pari sak buntut-buntut jaran. Menika leres. Ibune Pripun? ana sawape pikulun Indrajaya. Indrajaya. Boten namung niku Kang Mas. Apa meneh? Semangka, lumrahe semangka rak kados gendi-gendi ngoten. Ya sak endi. Lah niki malah gedene sak gentung-gentungan. Sak gentong to. Nggih. Wah semangka kok sak. Lantas semangka kok sak gentong niku arsale medhot. Menapa Kang Mas? Pikantuk sawape mantu panjenengan dewa. Nggih. Lungguh. Nggih, cocok. Yayi Mahapati. Nggih. Kula Adang bocah bagus candelunet. boten sisa ngalem kono. Hah? Iki ya Kula swasana kula niki Allah nek ana ing Banten kepiye Yayi? Inggih, kepareng matur Kang Mas Prabu Manjusri menawi lepat kula nyuwun pangapunten. Jah pradadi kuwi Pak. Ing wedal samangke wonten ing Kabupaten Banten pikantuk pangestu panjenengan Kang Mas Prabu Manjusri. Ya. Kawontenanipun anjek Kang Mas. Kok ajeg niku pripun to ramane? Inggih, Entuk pangentune sun kok ajeg iki. kasunyatanipun kados ngaten. Apa ora ana wah-wahane Yayi? Babar pisan dereng wonten Kang Mas Prabu Manjusri. Mbok menawi wonten sedaya kala wau mergi saking sengkut gumregotipun kawula wonten ing Banten.
mergi dereng pikantuk sawapipun Pikulun Indrajaya. Aja kuwatir, mengko tak suwunke yen siramu kundur saka pasewakan mesti kaget ana suasana sing aneh-aneh. Ngaten to? Iya to. Nanging Kang Mas Prabu Manjusri, Lha piye ya yen Pak? saderengipun panjenengan anggadhahi mantu dewa nggih Pikulun Indrajaya. Kawontenan wonten ing Banten menika limrah kemawon. Nanging sasampunipun Kang Mas Prabu Manjusri anggadhahi mantu dewa. Mantu dewa. Weh. Wonten ing Kabupaten Banten wonten kahanan ingkang aneh. Iki mbok menawa iki sawabe wis lumuntur. Menika terus Kang. Pastenipun kados ngaten. Kedadian lan suasana apa ya iki Nggih, Pak? Kang Mas Prabu ing niku wonten temanten enggal. Mantenan. Nggih. Dianggep gangsal Candra. Garbini. Ini ramane. Sasampunipun sangang sasi 10 dina lair ponang jabang bayi nggih niku ane. Laire ponang jabang bayi cangkeme sak lawang. Pripun to ramane? Bayi kok cangkeme sak lawang niku. Matur. Mbok aja waton matur ki mawa waton. Kula niku ngendika napa wontenipun Kang Mas Prabu? Matur niku. Ya wara ana bayi lair kok cangkeme sak lawang. Lanjur makeme niku napa? Mangane apa cangkem kok sak lawang? Kepengin ngertos to. Mangane bayi sing cangkeme sak lawang niku. Tela sing gedene sak tangki. Semangka sing gedene sak gentong. Gedang sing gedene sak kentongan. Parise ulen-ulenane sak buntut jaran niku dahare Kang Mas. Mangane nggih niku bayi. Siramu ya kebangetan. Kok saged Aja kebangetan. kebangetan to Yayi. Leripun kados pundi kok kebangetan? Yen nganti pangandikamu kuwi ngaya wara, Pikulun Indrajaya iki salah sawijining wong sing waskita. Dewa. Nggih. Yen nganti ora nrimakake cilaka lho kowe. Kula niku mboten wedi kalih mangkene sampean dewa nggih. Pikulun Indrajaya, kula mboten wedi. Nek kualat to Yayi. Nggih mergi napa Kang Mas Mahaswara niku nek ngendika niku ingkang limrah kemawon. Lho, tela kok satengki-tengki niku napa? Ora usah rembukan karo Yayi Mopati. Dara putih. Yayi Moswara. Pripun? Ya. Lah nggih. Wektu dina iki kalodhangan. Mbok menawa urung pitaya Yayi Mopati. Perkawis menapa? Yen Pikulun Indrajaya putra mantuling sun iki arsa rawuh ana ing Pendhawa Agung bakal tak pamerke kawula ning pejajaran ning ingsun mundhut kiraka Sane sami kabeh padha langsung pakurmatan nyembah lan Pikulun Indrajaya putra mantuling sun. Menawi kersanipun Sun Prabu Manjusri kadosan kula jejering kawula. Kula badhe pintu sedaya. Kula apa? Lah nika putra dalang. Kabeh padha jumeneng, padha jumeneng. Waduh kumun, waduh gawak ya kak. Pikulun Indrajaya yo ngene iki plecengane. Iya. Ramane Ya, Kak. pelaran. Pikulun Indrajaya. Kerjaan dateng mriki kok ramane. Yayi Moswara, Yayi Mopati. Nonton apa? Caos sungkem lan Pikulun Indrajaya. Ya monggo. Duh,
Pikulun Indrajaya kula mara sepuh cara sembah kunjung kula tamu menawi wonten lepat kawula nyuwun pangapunten saageng-agengipun pikulun ampun ngantos mangkinipun panjenengan nyabdo kalian pun Prabu Majusri. Iki aku masamu dalang sikit ta piye? Wong matur genah-genah kok. Kang Mas Prabu Manjusri, sampean niku pun minger kiblate lho. Lah kok bisa minger iki? Sampean niku pun edian apa tesih waras? Pikulun Indrajaya. Wonten ing pejajaran ingkang dados ratu niku sinten? Pun Kakang. Lah iki, lah panjenengan niku ratu. Saya-saya sampean niku tiyang sepuh kok nyembah kalih anak mantu to Kang Mas Sarudinulu. Yayi mau pati. Pripun? Yen siramu ora ngregani Kang Majusri ora dadi kaya pangopo. Ning yen siramu ngino kan pikulun Indrajaya. Ingsun ora Cekatiro. Panjenengan ampun kuatos. Ora kamu bos. Mohopati. Nggih. Monggo bener. Dipun tegati ramane monggo aturan lenggah. Emak. Cekatiro. Monggo lenggah. Ampun Adre, panjenengan menika salah setunggalipun ratu pun dadak. Ora wedi kasar ora lumrah. Panjenengan boten mendelke mawon kok. Aku kijane ora wedi mung kajeni ana pikulun Indrajaya. Ane tak kandangi ora gondro Mas Sekar cegatiro. Yayi moho. Kang Mas Prabu Manjusri. Gantosipun tiyang sepuh kula Kang Mas Mahaswara. Kaya ngono. Nggih. Sampun. ora tok. Kene lungguh nah. Iki mboten tata niku sampean, mboten kula. Wong ki mbok eling ya. Perkawis napa Kang Mas? Ana sesekarane bocah cilik-cilik kae. Niku mboten kok sampean wantem sampean. Jentik penunggul Patenono. Terus aja di dulur tuwa tur marati. tegese Nek siramu wani karo dulur tuwa kowe kuwalat. kuwalat jolah wae. Mohopati. Mati tenan aku nek ora kok cekeli ku. Niki napa to Kang Mas? Kula paten aku. Kula niku mboten wedi kuwalat. Nek mateni pindah telek niku mawon. Namung kowe kok jamu mente. Lah, Paton kula iso mateni Prabu Manjusri. Apa ora dosa? Ora apa-apa ibune. Nggih, boten napa-napa kok lenggah. Yayi mau pati ki rak meri karo njane. Meri perkawis napa? Putrine iki cacahe selawe urung payu omah-omah. Esih prawan sedaya. Beda karo putrane Majusri. Lah, ratu niku. Ampun, Bondeni. Manjusri. Wes. Pecingisan. Kalau kuatir iki jomplang. Kang Mas ngono ngantri pinarak. Cekati lho. Oke. Ana selawe yo lah, ora melu ngopeni wae. Isane mung matu wae. Jenengan ampun ngundhuh mono kados ngaten to ora Mas. Lagi, ora sambok niku. Ora nyegati malah. Ki kula cegati ngaten kok. Ora magri malah ndapet ora nyegri nambahi penyakit lho. Anu Ndara Putih. Kados pundi? Sumendha sawetara. Yayi Masmur. Kang Mas iki Pikulun Indrajaya nggih paling gawula. Lan siramu Angger Purbalarang. Lan iki bareng jawa Rama. Kok sarimbit kalian Kang Garwa. Wonten kersa menapa Pikulun Indrajaya? Kanjeng Rama. Anggen kula sowan wonten ngersanipun panjenengan kadherekaken diajeng Purbalarang. Estunipun kula badhe nyuwun pangestu. Pangestu.
Apa bener kaya ngono nggih Purborarang? Leres saturipun garwa kula Kang Mas Pipulun Indrajaya. Iya. Malah kepara Kanjeng Rama menika wonten ing Pendhapi Agung. Dipun sepuyuh dening sedaya Nayaka Praja Darasetana. Kula kepengin sanget. Kula matur kalih panjenengan. Matur apa nggih Purborarang? Kula dijawabkan kalian Kang Mas Pipulun Indrajaya. Iya. Wekdal sakmenika kula badhe tambah jimat asmara. Tambah jimat asma. Amargi garwa kula menika salah satu garing Bathara ingkang mapan wonten ing kahyangan Salendra Bawa. Iya. Pramila menika kula badhe tambah jimat asma Betari Purborarang Rama. Betari Purborarang. Sang Betari. Kanjeng Rama sampean. Buka dali mati. Iku anake sampean ya, Mbak. Panjenengan sembah-sembah. Betari Yayi mau. Betari niku nek wonten ing kayangan Jonggling Saloko Salendra Bawana. Nanging menawi sampun tumurun wonten karo Capada boten Betari milih. Jalma menungso anake Kamas Prabu Manjusri. Ning iki garwane Pipulun Nggih, Dewa lho Yayi. Dewa napane? Dewa isih doyan sego sambel niku boten dewa. Dewa ingkang Jawata nggih kamanusan kados dene kula sampean niki. Nek kualat kaya jamu menten. Kula boten wedi kualat nangis. Tapi kuatir lho. Nggih. Purborarang. Yen iki nganggo jejuluk Betari Purborarang. Kuwi isih kurang kuncara, kurang kondang. Lah, kowe becik iki nganggo jejuluk Betari Paijah. Panjenengan menika Iya. panjenengan menika ngino ramane ngino. Lho, kula menika garwanipun Bathara Kang Mas Pipulun Iya, nggih. Iya. Panjenengan menika ngino kalih kula. Ora teges ngino, ngelingake. Ngelingake kula Kuwi menika boten lali to, iki Mas. jalma menungso. Lalap pae. Iki dudu Betari. Oh, kula ngertos. Lah iya. Menawi panjenengan menika meli. Lho. Lah satripun Kanjeng Rama. Panjenengan meli udah sak menika kula dipun numpus dening Kang Mas Pipulun Indrajaya. Lah izin to, Pak Mas. Ya bar pisan aku ora duweni meri yen iki duweni garwa Pikulan Indrajaya. Bulan ramane. Napa panjenengan kenging dipun sabdakaken? Sabda napa meneh? Ora mandi nek nyabdake aku. Kakang Dara Putih Yayi Maswara Kangmas lan kabeh para nayaka praja warga Kuraya ing Pejajaran. Mergo angger Purborarang jejuluk Betari. Sapa kang ora muwuh ora nyebut Betari Purborarang muga-muga pateken. Piye kersane patek? Dur kersane Pipulun Indrajaya. Kanjeng Rama. Sarene wekdal sakmenika kula dereng karesneken bab perkawis dinten dedhaupanipun kaliyan Dajeng Purborarang. Sawetawis wekdal kula badhe tumuli wangsul wonten ing kahyangan Salendra Bawa. Nyuwun ing dalem ngersanipun Rama Pipulun Indrajaya. Badhe kondur wonten ing kayangan Jonggling Saloko Salendra Bawana. Niku leres. Wonten inggil mriko. Kuning Pripun kira-kira nek putra mantumu ki munggah ning kayangan ki meling apa? Kula Siap, meling apa jajal tak rungokne. Meling karo mantumu. Nak Mas, kula Indrajaya. Panjenengan badhe kundur wonten ing Jongleng Saloko Bawana. Wonten ing kayangan Rahaten to. Ibu dipundhutke oleh-oleh nggih, Nak Mas. Tela godhokan mawon kanggo tela godhokan. Kula nyuwun oleh-oleh lintang Panjerina. Wih. Ngaten ramane. Nggih ramane. Lintang Panjrina nek wayah pajar katon. Nggih, nggih. Klip. Iya. Lah jenengan badhe Nek kowe meling apa nggih? kok sakit. Napa-napa kok. Oh, ora duwe kepinginan Kakang Dara Putih nyuwun apa? Meling Kula apa? nggih dipun parahaken. Saya diparah. Saking kayangan Salendra Bawana. Menawi kula nyuwun lintang bubuk penseng. Lintang bubuk penseng. Sampeyan niku aneh. Kanggo kidul niku. Lintase gubane gubuk penceng.
Dicek gini kok. Ning ngono kok Yayi. Wonten. Ono. Anake bagusan buk pencet. Dereng ngertos kena Weruh ning saka kajuan ora cedhak to. Lah nggih. Mongko nek diasta karo Pikul Nendrajaya ra, oh iki gubuk pencet. Ning pun dalu sewu sadring. Ngaten to, saged to niki. Bisa. Dalu sewu sadring. Napa malih namung ngersaken wujudipun lintang gubuk pencet. Ngersaken lintang gubuk asmara kemang badhe kula. Lintang Ngajak guyon. Tembang Ing kasunyatan kados ngaten. Iku kok tembang. jenengan lho Ramani. Ane nuwun lintang gubuk asmara ra yen liwat aku njur kelingan. Yayi mau sengara. Nggih. Meling apa Yayi? kula meling lintang luku. Lintang. Nggih. Niku sampean. Niku sampean niku sampean guyon niki. Aku lintang banyak angkrem. Ngoten ta? Banyak angkrem nek nyendok nek sedekah bumi nggo ngekeki mangan kaya wong ngumpleng jas. Oh nggih. Ana ndoke mah. Nggih, jeje wae to. Siramu meling apa ya? Paringaken to, Mas. Set. Oh, nggih, nggih. Iya. Kula nyuwun oleh-oleh setunggal mawon. Tinggal ngendikan Pak. Bledek. Iki kok sing Ora ngono lho Yayi. Kepengen kula nggih niku. Bledek kuwi bebayani. Nggih, mboten Saya nek wayah mendung grimis kae. Ha nggih. Nyuwun kok bledek kanggo apa ya? Nyambir bathuke sampean niku. Malah ngalap jenengan Ramani. Ora usah digawake, ora usah digawake. Bijang menapa anggenipun ngersakaken kondur, ya. Menawi wonten kaparingipun ing kalenggan sakmenika ugi. Sak mangke ugi. Monggo-monggo ingkang atos-atos. Atos-atos. Niki kepareng kula nyuwun pamit. Sampai Kang Mas Jajun. Jenengan ingkang kados sampun Kang Mas. Enggal kondur wonten pejajaran. Kula badhe kratos Sliramu sing Inci Kang Mas. Terus eling sing ora-ora iki lho. Sakutaripun kula. Dewa iki jebule semanak. Karo kadang kaipene ya nyedulur. Nggih dipun lirik-liringaken nggih Ramani. Dereng panoro. Kaya ngono. Kersane angger Betari Purbararang. Menawi kula menika pengen sanget kratos kalian garwa kula. Oh, Nanti kalian jajeng Purbasari mancing wonten ing Taman Rongga. atus sakti monggo-monggo Ayo atus jajeng. atus. Bareng-bareng ya jajeng. Karo kadange sing nuwun ya Naya. Purbasari. Ayo bebarengan dherekake kelawan kanggo jajeng. Monggo kula dherekake. Ayo jajeng. Wong garwane dewa yo mesti gandes yo lho. Saya iki maratuwane dewa. Alon-alon iku nek Nggih, Mas. iki ana sing lara ati yo. Nek kok kurangen ae. Aku juga kelawan Indrajaya. Aku ora bakal bali ning kabupaten Banten. Wih, sial mesan gerak ning pejajaran. Bakal ana kejadian apa ning pejajaran?
Sena ngemban dawuh Guru Durna ngupati susuwe angin ganti ati kang maning datane panggih kang sinetya wekas pangpupu sing nala nadyan kang sinawang suwung datang kang bekas Edan Bratasena Edan Bratasena Edan Bratasena Edan Bratasena Sang penomba bedol Bratasena sikra jancut napa deleng samudra napa kangka biru pitung teka weninge kang cipta kapapa guru minulya mapan dununge sejati pinanggi sang timur Bratasena Rindu Budi Pimpinan Iko Sigit Singkong Kecebaran bersama Harisma Audio Ya Ha Genturitan Bratasena ngemban dawuh Guru Durna ngupati susuwe angin kanthi ati kang maning datane panggih kang sinetya wekas pangpupu sing nala nadyan kang sinawang suwung datang kang bekas Edan Bratasena Edan Bratasena Edan Bratasena Edan Bratasena Sang penomba bedol Bratasena sikra jancut napa geleng samudra napa kang katiru pitung teka weninge kang cipta kepapa guru minulya mapan dununge sejati pinangi sang timur Bratasena minangkani lagu pambuka saking Krida Muda
Sondong Majero. Anjir sadereng ngatur kilujeng dalu sugeng pamanggihan malih kalian keluarga besar Ketoprak Krido Muda Sondong Majero. Ingkang mejar saking pundi saya Saking Sendang Agung Jero Kecamatan Kaloyori Kabupaten Rembang Bangkit. Ingkang digula wentas saya. Ingkang digala wentah panjenenganipun Bapak Sigit Sungkono. Anjir katimbalan teng dusun. Ngumpleng kembali anak ya. Injih, Mbak. Kembali didoakan. Muga-muga sak bebare nanggap Ketoprak Krido Muda Sondong Majero. Warga masyarakat dusun ngumpleng diparingi gemah ripah loh Cinawe, murah sandang, murah pangan. Amin. Cekak ae anak ya. Injih, Mbak. Di awan soalnya wis didongak-dongakno rene lho. Injih. Nganti turah-turah ya, Ngantek Mbak. turah-turah ya Dik ya. Injih. Injih matur sembah nuwun ugi kunjuk dumateng Bapak Kepala Desa. Juga Bapak-bapak panitia sampun kersa nimbali Krido Muda Sondong Majero. Wayahe awake dhewe ndamelangan suka saya. Injih, Mbak. Kunjuk dumateng warga masyarakat dusun mriki. Tadi siang wonten lagu sing dereng dituruti enak ya. Injih. Ada Caping Gunung. Caping Terus Gunung. sapa neh, Nduk? Terus napa? Perawan Kalimantan. Perawan Kalimantan kae Mbak sing ning kono kae Injih. mau. Nggih, setunggal pokok setunggal katuran. Diaturi lagu terus salam pambuka saking Krido Muda Sondong Majero. Caping Gunung Kang Mas. Monggo pamurutane ibuke sing di awan ya nok ya. Injih. Godhong kates iso nglegakno weteng pemenah menungso. Lah, betul. Kerja bareng Risna Audio Sound System. Injih. Iki Juga ada Ganjur Channel. Ganjur Channel. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Subscribe apa to, Nduk? Subscribe. Subscribe. Sembuh ya. Esah angel. Tua kok Nduk wis angel ngomong ngene iku. Yuk Mas, katuran Caping Gunung kunjuk dumateng ibuke sing ndek siang dereng dituruti. Injih. Sambil menunggu pamundutan, Injih. penggemarmu disapa to, Nduk. Penggemar, ada Masaan saking Donglowo. Oh, nggih, selamat malam. Papa Solo Audio juga di Injih. Pak Harno. Anjir. Terus pemburu Ban Official. Oh, nggih sugeng dalu. Mbak Sri saking Bawang. Nggih, sugeng dalu ki. Kalenta juga hadir. Nggih. Ndi neh, Mbok? Sapa nembo lah goleki to kowe sing kenal Ada lho. Dede Iyo. Dede iyo niki Nanti mesti- nyanyi ya. Oh, iki mesti ana sing bincer ngene iki ya. Orang teko tak pecat. Ngono. Salam kenal ya Mas. Nggih. Ada Pak Toto. Semonggo sugeng dalu. Sapa nek, Dik? Pak Tika. Pak Tiko. Lho, Pak Tiko panjak iku balam dhewe kok iso ngene kowe. Loh, hadir saking Kudus lho. Lho kok adomen, Dik. Nggih, pokoknya buat pandemen Ketoprak semua dari Nggih. penggemar Krido Muda Sondong Majero, selamat malam. Lujeng dalu, terima kasih sudah hadir ya Nak ya. Nggih, Mbak E. Tanpa terkecuali pokoknya. Yuk, semoga langsung katuran.
Nduk mbene apa? Air keras. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja dene ora ilang goning padha lara lapa Rido muda sadang majero hai bisa dia menjadi jangan Coba danung Mbak Ide selamat malam Percuma jorok kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadang biyen nate janji ning saiki apa lali Neng gunung tak jadoni seko yen mendung tak silih cabe gunung enak ya Dik ya Enak. arep keringetan sithik-sithik Akeh ra apa-apa, Mbak. menawa aku iso kurung Kuru apa? kurukan daging lanjut ya sayang Lanjut. syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja ini ora ilang anggoning padha Setunggal teman pamudutane Bu siang sampun katuran ya sayangku. Injih, Mbak. Sambil menunggu request lagu. Injih. Sing badhe ngersakake lagon sinarengan Krido Muda Sondong Majeruk ya Nak ya. Injih. Ada tamu apa belum sayang? Dereng, Mbak. Dereng wonten lagu buat para pandemen ketoprak penggemar dari Krido Muda Sondong Majeruk sing badhe ngersakake lelagon ya sayang. Injih. Nggih. Iki dipanggil langsung atau piye, Nduk? Kenapa? Dipanggil langsung penyanyimu? Biasanya gue saya pertama kan saya tua, Mbak. Wis no kok Iki sing tua. bareng. Nomor loro. Injih. Iya. Terus kok adik-adik. Ngono. Heeh. Aku sing tua dhewe iki. Aku enggak mau tua. Enggak mau tua. Terus Nggak gimana? mau. Operasi. Operasi kresek ayo Nduk ya. Kresek. Iya. Pasti umume, kok, Mbak. Adik si A. Nggih, pripun? Diaturi apa sayangku? Diaturi Sumanding. Sumanding. Lagu Pengen terbaru. duet tak, nggih, Mbak. Karo sapa, Nak? Dede Iyu. Iya. Salam kenal ya Mas ya. Nanti aku rada tua Mas, apa tak terkenal. Alah sing penting urip ada iya Mas. Iki aku ngerti, biasanya ndeloke ora iki lho, aku nek ngerti ning TikTok niku. Sapa? Mesti Ndeloke? ana sing diincer iki mesti ya, Dik ya. Biasane Curiga ngono. aku. Biasane kono-kono ku lho. Asline gak ono sing diincer, Mbak. Hah? Penasaran karo sampean. Mesti ngono. Alah Mas wis tua elek. Yuk Mas, semoga. Krido Muda Sondong Majeruk.
HP. Ning HP. Jebule wonge kok mbarik ya, Mbarik Dik. no, Mbak. Wis ana sing duwe ta urung? Durung, Mbak. Jebule layak kok ndelok rono rene menawa wedi nek ana sing kuwatir nek ben ana sing kecantol ngono ya. Nggih. Iki ngantek iki urung ana sing nyantol. Durung. Piye to, Mas? Isih prawan ting-ting. Sing ndi? Sing kuwi. Lho kok prawan? Lah piye? Lho, mbarik kok prawan. Lho ndelik lho wonge. Mbok arani prawan terus mendelep ae, Dik. Oke, Jeng Sia, terima kasih matur sembah nuwun Ije, Mbak, sayangku. Kembali masih digoyang bareng bersama Krido Muda Sondong Majeruk. Iki ditampilnya artis-artisnya dari Krido Muda ya, Nak ya. Ije, Mbak. Bareng bersama siapa sayang? Dipanggil ada si Gemma. Si Gemoy di wonge. Barang beli malih arek. Wah, ayo ya, Dik. Sementara belum ada pamundutan sayangku. Diaturin apa, Nak? Loh, kok ngelirik rono piye to? Kok ngene-ngene ting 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 ngono. Pengen duet ya, Mbak. Duet nih. Apa duet apa, sayang? Nirmala nggih. Kok ono jarane to, Mas? Oh, Nirmala. Oke, kembali duet bareng bersama Mas Iyung. Wes iki melok nang kene terus go, Mas.